Orang ngono kuwi carane ya kan ngomong alon-alon. Beh. Kang Paiman ki piye to? Wong jereke nempel Gur sak bentel. Lah kok semene mbane sing dicekleki. Nek dhuwit Gur sebentel dienggo blonjo mau lah kok. Oh, mbone semene iki pirang-pirang bentel karepe piye to Kang Paiman ki? Beh. Jembleng aku ngrasakne. Wong kok ora mudeng belas lho. Piye iki? Semene mbane kelonge. Wonge diomongi kok ora mudeng jembleng rasane aku jan. Lek dong telo. Sik nom-nom. Lho. Lah iki piye iki karepe iki? Kok telo sik nom kok iso dijabut iki wis ra. Kelek iki piye iki karepe iki? Dus tenan iki. Bah, piye iki? Kang Paiman. Kek wong ning ndi saiki ya Allah. Ya sapa sing nyolong godhong telo iki? Yo ora nyolong iki tak dol nempel sebentel. Moro-moro sakmene iki dicekleki kabeh. Yo, lah wong telo sik nom kok ngene kok mbok dol iki piye to? Wong telo lah orang duwe dhuwit nggih blonjo lho. Kamu iki piye wong demi iki telo kok malah. Ora ngono kuwi carane. Yo aku ki ora ngono. Aku ki ora duwe duit lah sama ora tau ngeki duit. Sama ora tau ngeki. Ora mikir lho iki. Sama ora tau ngeki duit. Telo sik nom kok ngene ora didol kok iso malah. Yo piye neh kok sekadung jenenge ra ndek duit. Pak, apa neh? Kok iki jan. Wong kok makane kei duit ben aku ora ngedol godhong telo kaya ngene iki. Kayak ono duit, wong duit tuku beras ora duwe yo aku adol iki. Mikir telo sik nom koyo ngene iso mbok dol. Ya saya ra mbok kei duit. Ngene iki wae iki elek terusan. Alah yo piye neh. Wong aku yo telo iki godhong telo. Panganan dhewe godhong telone. Godhong telo iki. Nyok makan bonggol pangan bonggol. Kita telo iki. Bonggol. Gur megel netok. Ya sampean juga megelke. Telo sik nom. Ya kan ngomong Kang Paiman alon-alon iso. Lah ngomong Paiman iso nek iki wis kadung cekleki ngene iki piye? Ya kan joli duite. Joli duite dol piye? Ya iki telone lho wae iki elek nek telo nom cabut. Alah yo piye neh wong jenenge ra ndek dhuwit sampeyan ora ngeki dhuwit kok. Ya iki sayuran iki. Iki panganan dhewe. Sayuran iki. Lah. Oh, gelar. Engkal tenan lho. Panganan dhewe iki, godhong telone panganan. Sayuran iki. Wong kok. Wong kok. Makane wong lanang iki ngeki dhuwit wong wedok nggih blonjo. Ora keremenan ngene. Ngomong bapake nesu muring-muring. Alah ngomong dhewe. Kah aku kon ngomong. Wong telo sik nom pangah di sempali sekleki wae andaramu wae ora elek apa piye? Ya aku yo ora ngerti lek semene mbane. Tibake lho. Panganan piye? Oh, Wong kok. panganan dhewe wi ramban wi. Pangan entah ra ndek dhuwit nggih blonjo. Itu kebumburan duwe. Dol muring-muring.